Bismillahirrahmanirrahim. Sifatu sibil amdi ku sifate nyerupani sengaja wa ala man lan iku wajib ing atase sapa diatul ajinati utawi diate janin wasibhul amdi lan nyerupani sengaja wa dzikrul ihtilafi lan nutur pasulayan wa dzikru ihtilafi alfadzina gilina lan nutur pasulayane pira-pira lafale wong sing nukil li khabari Ibrahima an Ubaidabni Nudailata anil Muhirati kabarana sapa Muhammad bin Qudamata kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Jarir an Mansurin an Ibrahima an Ubaidibni Nudailata al-Huzai Anil Muhirah ibn Syu'bah kala ngucap sapa Muhirah dorobat mukul sapa imra'atun wong wedok zarrataha ing marune imra'ah bi amudil fustati kelawan kayu fustot iku kayu sing gawe cagak tenda wa hiya hale utawi zarrataha iku khubla mateng fakotalat nuli mateni sapa imro'aha ing zarataha faja'ala nuli ndadekake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diatal maktulati ing diate wong sing terbunuh ala asobatil qatilati ing atase ahli asobae wong sing mateni wa huratan lan ing diat rupa merdekake budak lima maring anak fibat niha kang ing dalem wetenge zarrataha. Jadi ya makne ya tetep ana diate nek gawe anak sing ning jero weteng iku mau diate apa memerdekakan budak. Dadi loro dobel. Wong mateni apa loro. Waqala nuli ngucap sapa rajulun min asobatil qatilati saking ahli waris asobahe wong sing mateni. Anahru monotoh ketempohaning kita utawa dikon bayar sapa kita dia taman ing diate wong la akal kang durung mangan sapa man wala saribalan durung ngombe sapa man wala ista halalan durung jerit sapa man famithlu dalika mangkotawi sepadane mengkono la akal la saribah iku yutalu kesiya-siya faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asajun iku kaya sajak kasaj il a'rabi kaya sajake wong kamsa. Fajalan nuli ndadekake sapa Nabi alaihim ing atase asobal qatilah adiyata ing bayar diat. Abarona sapa Muhammad bin Basharin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdurrahman kala ngucap sapa Abdurrahman hadasana sapa Sufyanu an Mansurin an Ibrahima an Ubaid bin Nudailata anil Mughirah bin Syu'bah apa anna dzarrataini iku dorobat mukul sapa ahaduhu masalah sini dzarratan al ukhra ing weneh bi amudi fustatin kelawan gunakake kayu fustat fakotalat nuli mateni sapa ihdahuma ha ing ukhra faqadha nuli mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidiati kelawan diat ala asobatil qatilati ing atase waris asobahi wong sing mateni wa qadalan mutusi sapa nabi lima maring anak fi batniha kang ing dalem wetenge ukhra bihuratin kelawan merdekake budak faqala nuli ngucap sapa al-arabi wong kamsa tuhurimu toh nempo isi roni ing ingsun man ing wong la akala kang durung mangan sapa man wala saribalan durung ngombe sapa man wala sohalan durung jerit sapa man fastahalan nuli jerit sapa man famithlu dalika mangko tawi sepadane mengkono la akala la saribah iku yutallu kesiya-siya faqala nuli dawuh sapa nabi sajun iku kaya dene sajak kasajil jahiliyati kaya dene sajake wong jahiliyah faqadalan mutusi sapa nabi lima maring anak fibat niha kang ing dalem wetenge ukhra bihuratin kelawan merdekake budak. Abarona sapa Ali bin Sa'id bin Masrukin kala ngucap sapa Ali
Hadasana sapa Yahya bin Abi Zaidata an Israila an Mansurin an Ibrahima an Ubaid bin Nudailata anil Mughirah bin Syu'bata kala ngucap sapa Mughirah dorobat mukul sapa imro'atun wong wedok min Bani Lihyana saking Bani Lihyan zarrataha ing marune imro'ah bi amudil fustati kelawan kayu fustot fakotalat nuling mateni sapa imro'ah ha ing zarratah wa kana lanono wa kana lanono bil maktulati iku ing dalem wong sing wedok sing dipateni apa hamlun meteng faqala nuli mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala asobatil qatilati ngatasi waris asobahi wong sing mateni bidiyati kelawan bayar diat walima lan maring anak fibat niha kang ing dalem wetenge dzarrataha bihuratin kelawan merdekake budak abarona sapa Suwaid bin Nasrin kala ngucap sapa Suwaid ambana sapa Abdullahi an Syu'bata an Mansurin an Ibrahima an Ubaid bin Nudailata anil Mughirah bin Syu'bata apa anak imro'ataini sedune wong wedok loro iku kana tauna sapa imro'atain iku tahta rajulin bojone wong lanang min Hudailin saking kabilah Hudail faromat nulim balang sapa imro'ah fa'ilin mburi faromat nulim balang sapa ihdahuma salah sisine imro'atain al ukhra ing weneh bi amudi fustatin kelawan gunakake kayu fustat fa asqaltat nuling ngugurake sapa idahuma fahtasoma nuli padu sapa ahluhuma ilan nabi maring nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu nuli ngucap sapa ahlul maktul faqalu nuli padha ngucap sapa ahlu qatil iku wau dulur-dulure wong sing mateni kaifa hale kepiye nadim bayar diat sapa kita man ing wong la soha kang ora ana jerit sapa man la soha kang urung jerit sapa man wala istahalan durung jerit sapa man wala saribalan durung ngombe sapa man wala akalan durung mangan sapa man faqalan li dawa sapa nabi sallallahu alaihi wasallam asajun iku kaya dene sajak kasaj il arabi kaya dene sajake wong kamso faqadha nuli mutusi sapa nabi bil hurati kelawan budak ala akilatil mar'ati ing atase waris bayar diate waris asobahi wong wedok iku wau abarona sapa Mahmud bin Ghailana kala ngucap sapa Mahmud hadasana sapa Abu Dawud kala ngucap sapa Abu Dawud hadasana sapa Syu'batu an Mansurin kala ngucap sapa Mansur sami itu krungu ingsun Ibrahim ing Ibrahim an Ubaid bin Nudailata anil Mughirah bin Syu'bata apa ana rajulan sedune wong lanang min Hudailin kana ana lalu iku kedue rajul apa imro'atani wong wedok loro bojo wedok loro faromat kang buwelang sapa idahuma salah siji imro'aten al ukhra ing weneh bi amudil wustati kelawan kayu fustat fa asqatat nuli gugur dalam arti ya janine sing ning weteng iku wau fakila nuli diucapake apa sing diucapake araita kana toh nyono utawa ngiyakini sira man ing wong la angkala kang durung mangan sapa man wala saribalan durung ngombe sapa man wala sohalan durung jerit sapa man fastahalla nuli jerit-jerit sapa man faqala nuli dawuh sapa nabi ahsajun niku sajak Hasaj il arabi kaya dene sajake wong kamsa faqadha nuli mutusi fihi ing dalem janin sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihurratin kelawan budak abdin ya budak au amatin to budak wedok waju ilat lan didadekake apa hurrah ala akilatil mar'ati ing ngatasé waris asobahi wong wedok iku wau arsala was mursalake hu ing hadis sapa al amasu abarona sapa Muhammad bin Rafi'in kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Mus'abun kala ngucap sapa Mus'ab hadasana sapa Dawud anil amasi an Ibrahima kala ngucap sapa Ibrahim dorobat mukul sapa imratun wong wedok Dzarrataha ing marune imro'ah
Maro ki dalam arti yo kan bojone loro. Maro ki yo dibagi loro ngono kuwi lho. Bihajarin kelawan gunake watu wahya hale utawi dzarataha iku hubla meteng. Fakotalat nuli mateni sapa imro'ah ha ing dzarataha. Faja'ala nuli ndadekake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ing anak fibat niha kang ing dalem wetenge dzarataha huratan ing budak waja'ala lan ndadekake sapa nabi aklaha ing diyate imro'ah ala asobatiha ing atase waris asobai imro'ah. Faqalu nuli padha ngucap sapa ahlu asobatiha nuhurramu apa toh ditempoi sapa kita man ing wong lasari bakang durung ngombe sapa man wala akala lan durung mangan sapa man wala istahalla lan durung jerit sapa man. Kami dalika mengko tawi sepadane mengkono lah lasari bala akala iku yutolu kesiyo-siyo. Faqala nuli dawuh sapa nabi asajun iku sajak kasaj il arabi kaya den sajake wong kamso wa utawi asajun iku ma pengucapan aku lu kang ngucap ingsun laku maring sira kabeh. Ambarona sapa Ahmad bin Utsman ni hakimin kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Amrun an asbato an simakin an ikrimata an ibni abbasin kala ngucap sapa ibni abbas kana tono sapa imra'atani wong wedok loro jarotani kang nom karone iku kana ono bainahuma iku ing dalem antarane imra'atani apa sahabun tukaran faromat nuling balang sapa ahadu masalah sijine imra'atan al uhra ing weneh bihajarin kelawan gunakake watu fa askotot nuli gugurake apa hajar iku wau hulaman ing bocah nom kot nabata kang tukul apa sakruhu rambute hulam maitan halimati wa matat lan mati sapa imro'atu sapa almar'atu wong wedok sing mati ora wong siji wong loro makne karo nae sing jero apa weteng. Faqad nuli mutusi sapa nabi alal akilati ing atase waris asobah adiyata ing diat. Faqala nuli ngucap sapa ammuha pak lee imro'ah sing mateni ku wau innaha setuhune imro'ah sing keguguran iku wau iku kot askotot temen-temen gugur sapa imro'ah ya Rasulullah hulaman ing bocah nom kot nabata kang temen-temen tukul apa sakruhu rambute hulam. Faqala nuli ngucap sapa Abu Qatilati bapake wong sing mateni innahu setuhune iki wau sing ngucap iku wau iku kadhibun goroh innahu setuhune hulam wallahi demi Allah iku ma istahala durung jerit sapa hulam wala saribalan durung ngombe sapa hulam wala akalan durung mangan sapa hulam. Hamithlu mongko utawi sepadane hulam iku yutalu kesia-sia disia-sia. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam asajun iku rupa sajak kasaj il jahiliyati kaya dene sajake wong jahiliyah wa kahanati halan pira-pira dukune jahiliyah inna fis sabyi setune iku ing dalem bocah cilik apa hurratan budak. Kala ngucap sapa Ibnu Abbasin kanat ono sapa idahu masalah siji imro'ah iku mulaikah wal ukhra utawi kang weneh iku ummu Hatifin jenenge mulaikah karo sapa ummu Hatif. Ambarana sapa Al Abbas bin Abdil Azimi kala ngucap sapa Al Abbas hadasana sapa Adz-Dhahhak bin Makhladin an Ibnu Jurayj kala ngucap sapa Ibnu Jurayj ambarane sapa Abu Zubairi anasune Abu Zubair iku sami krungu sapa Abu Zubair Jabir ning Jabir ya kula ale ngucap sapa Jabir kataba netepake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kulibatne ning atase saben-saben weteng dalam arti ya anak sing njero weteng ukulatan ing diat wala yahilu lan orang ngalalake sapa nabi
limaula maring budak pemerdekan. Anayatawalla setuhune nguasani sapa maula musliman ing wong muslim bighairi idnihi kelawan tanpa izine yatawalla. Abarone sapa Amr bin Utsmana wa Muhammad bin Musafa kala ngucap sapa Amr karo Muhammad hadasana sapa Al-Walidu an Ibni Jurayjin an Amr bin Syuaibin an abihi an jadihi kala ngucap sapa jadihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutawi sapa wonge iku tatop baba ngaku-ngaku dokter sapa man iku tatop baba ngaku-ngaku dokter sapa man asline ora dokter ning ngaku-ngaku walam yuklam lan ra ngerti minhu saking man apa tibun ilmu kedokteran qabla dzalika ing dalem sadurunge mengkono lah tatop baba ngaku-ngaku fahuwa mongko taiman iku dhaminun nanggung utawa didenda ngaku-ngaku kok rayone mari ngono kuwi. Abaroni sapa Mahmud bin Khalidin kala ngucap sapa Mahmud hadasana sapa Al-Walidu an Ibni Jurayjin an Amr bin Syuaibin an abihi an jadihi mislahu ing sepadane hadis sawaan halipada hal yuk khaduna toh dicekel sapa ahadun wong suwiji bihari roti hoirihi sebab kesalahane liyane ahad sing lakoni ora ndekne ning wong liya. Abarone sapa Harun bin Abdillah kala ngucap sapa Harun hadasana sapa Sufyan kala ngucap sapa Sufyan hadasane sapa Abdul Malik ibnu Ahbara an Iyadibni Lakitin an Abi Rizmata kala ngucap sapa Abi Rizmas ata itu teko ingsun an Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana abi ing dalam sarane bapak ingsun faqala nuli dawuh sapa nabi man iku sapa hadza utawi kil hadir ma'aka ing dalam sarane sira kala ngucap sapa abi ai al hadir iku ibni anak ingsun asyadu nyekseni ingsun bihi kelawan ibni kala mongko dawuh sapa nabi ama eling-eling innaka sedune sira iku la tajnibi ora natoni sapa sira alaihi ing atase ibni wala yajni lan ora natoni sapa ibni alaika ing atase sira. Abarona sapa Muhammad bin Ghailana kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Bisr bin Sari kala ngucap sapa Bisr hadasana sapa Sufyanu an As'atha anil Aswad bin Hilalin an Tha'labata bin Yahdamin Al-Yarbu'i kala ngucap sapa Sa'labah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yahtubu khutbah sapa nabi fi unasin ing dalem ngarepe pira-pira manungsa minal ansori saking sahabat ansor faqalu nuli padha ngucap sapa unas ya Rasulullah itu Gusti Rasul ya ulai utawi mengkono lah unas iku Banu Sa'labah bin Yarbu'ah anak turune Sa'labah bin Yarbu kotalu wis mateni sapa unas fulanan ing seseorang fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah faqala nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hatafalan banterake sapa Nabi bisautihi kelawan suarane Nabi ngene ala la tajni nafsun alal ukhra ala eling-eling la tajni aja natoni sapa nafsun seseorang alal ukhra ing atase wong liya. Abarona sapa Ahmad bin Sulaiman kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Muawiyah bin Hisyamin an Sufyana an As'ath bin Abisha an Abisha Sa'i anil Aswad bin Hilalin an Sa'labah bin Yahdamin kala ngucap sapa Sa'labah indah tutuk sapa kaumun Bani Sa'labati ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa wa ta'in Nabi ku yahtubu khutbah sapa Nabi faqala nuli ngucap sapa rajulun wong lanang ya Rasulullah itu Gusti Rasul ha ulai utawi mengkono lah kaum Bani Sa'labah
Banu Sa'labah Banu Sa'labah ibni Yarbu'a iku kotalu mateni sapa haula fulanan ing seseorang rajulan ya wong lanang min ashabin nabi saking sahabatin nabi. Faqala nuli dawuh sapa nabi sallallahu alaihi wasallam la tajni aja natoni sapa nafsun seseorang ala hura ngatasi wong weneh. Ambarana sapa Mahmud bin Wailana. Kala ngucap sapa Mahmud hadasana sapa Abu Dawud. Kala ngucap sapa Abu Dawud. Ambana sapa Subatu an As'asab ni Abi Sa'sa'i. Kala ngucap sapa Abi Sa'sa. Sami tu krungu ingsun Al Aswad bin Hilalin. Yo hadis walen ceritane sapa Aswad. An rajulin min Bani Sa'labah ni Yarbu'a. Apa ananasan sedone menungso min Bani Sa'labah iku antau nekane sapa nas annabi ing nabi. Faqala nuli ngucap sapa rajulun wong lanang ya Rasulullah du Gusti Rasul. Haula'i utawi mengkonolah kaum Banu Sa'labah yu Banu Sa'labah bin Yarbu iku kotalu mateni sapa Banu Sa'labah fulanan ing seseorang rajulan ya wong lanang min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli dawuh sapa nabi la tajni aja nglarani utawa aja natoni sapa nafsun seseorang alal uhra ngatasi wong liya. Abarana sapa Abu Dawud, kala ngucap sapa Abu Dawud, hadasana sapa Abu Attabin. Kala ngucap sapa Abu Attab, hadasana sapa Su'batu anil As'asib ni Salimin, anil Aswad bin Hilalin. Wa kana lan ana sapa Al Aswad iku qad adroka. Teman-teman menangi sapa Al Aswad anabiya ing nabi. An rajulin saking wong lanang min Bani Sa'labah ni Yarbu'a. Apa anan nasan sedune manungsa min Bani Sa'labah iku asobu maknane sapa nas. Rajulan ing wong lanang min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli ngucap sapa rajulun wong lanang min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah itu Gusti Rasul haula utawi mangkonolah unas. Iku Banu Sa'labah Banu Sa'labah. Kotalat mateni sapa haula fulanan ing seseorang. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tajni ojong natoni sapa nafsun seseorang ala ukhra. Kala ngucap sapa Subatu aila yukhadu tegese ora dicekel sapa ahadun wong suci bi ahadin sebab dosane wong suci. Wa utawi Gusti Allah iku a'lamu zat kang maha mudaneni. Abarana sapa Kutai batu kala ngucap sapa Kutai hadasana sapa Abu Awanata anil As'asib ni Salimin an abihi an rajulin min Bani Sa'labah ni Yarbu'ah. Kala ngucap sapa rajul ate itu teko ingsun nabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa utawi nabi ku yatakalamu nembe ngomong sapa nabi. Faqalan ngucap sapa rajulun wong lanang ya Rasulullah itu Gusti Rasul haula utawi mengkonolah al hadir iku Banu Sa'labah ni Yarbu'a Bani Sa'labah bin Yarbu. Alladzina ya wong akeh asab bukan maknani sapa alladzina fulanan ing seseorang dalam arti mateni. Faqalan nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam layak ni orang ngarepake sapa nabi la tajni ojo natoni sapa nafsun seseorang ala nafsin ing atase wong liya. Abarana sapa Ibnu Sari fi hadisihi an Abil Ahwasi an As'asa an abihi an rajulin min Bani Yarbu'a. Kala ngucap sapa rajul ataina nekani kita Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa utawi Rasul iku yukalimu ngomongi sapa Rasul annasa ing menungso. Fakoman nuli ngadeg ilahi maring Rasul sapa nasun menungso. Faqalu nuli ngucap sapa nas ya Rasulullah itu Gusti Rasul haula utawi mengkonolah Banu Sa'labah iku Banu Fulanin Banu Fulan ya rupane Banu Sa'labah. Alladzina ya wong akeh kotalu kang manteni sapa alladzina fulanan ing seseorang. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tajni aja nglarani sapa nafsun seseorang ala uhra ing atase kang weneh.
Abarona sapa Yusuf ibnu Isa, kala ngucap sapa Yusuf, amba'ana sapa Al-Fadlu ibnu Musa, kala ngucap sapa Al-Fadlu, amba'ana sapa Yazidu, wa huwa utawi Yazid iku ibnu Ziyad ibni Abil Ja'di, an Jami ibni Saddati, an Tariqin al-Muharibi. Apa ana rajulan sedene wong lanang iku kala ngucap sapa rajul, ya Rasulullah wa Gusti Rasul. Haulai utawi ikilah Banu Sa'labah iku Banu Sa'labah Banu Sa'labah. Alladzina ya wong akeh kotalu kang mandeni sapa alladzina fulanan ing seseorang fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah. Fakhud mongko nyepelo sira lanang krana arek kita. Bisa rina sebab labete kita. Farofa nuling ngangkat sapa nabi ya dehi ing asta lorone nabi. Hatta itu sehingga weruh ingsun bayadha ibtaihi ing putuhe kweleke utawa cengkleke nabi. Bahwa utawi nabi ku yaqulu dawuh sapa nabi la tajni aja natoni sapa umun wong umum ibu sapa umun ibu ala waladin ing atase anak maroteni kelawan rong ambalan. Al ainu iku mripat al aura kang becek asad tukang utuh warase limakani maring panggonane sadah idza tumisat ing dalem nalikane di culek apa ain. Abarona sapa Ahmad bin Ibrahim bin Muhammadin kala ngucap sapa Ahmad ambana sapa Ibnu Aizin kala ngucap sapa Ibnu Aid hadatsana sapa Al-Haitsam bin Humaidin kala ngucap sapa Haitsam abaroni sapa Al-Ala wa huwa tawi ala iku Ibnu Al-Harisi an Amr bin Syuaibin an abihi an jatihi apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kodo mutusi sapa nabi fil ainin dalam mripat al aura kang becek asad dati kang isah utuh dalam arti isah manggon ing mripat lima kan iha maring panggonane ain idza tumisat ing dalam nalikane diculek apa ain bisulusi diatiha kelawan sepertelune diate ain. Nah mripat becek ngono kuwi ndeles diculek ya berarti diate mung apa sepertiga. Wa fil yadilan ing dalem tangan asalla ikang lumpuh idza kutiat ing dalem nalikane ditugel apa yat bisulusi diyatiha kelawan sepertelune diyate yat. Wa fi sini lan sing ing dalem unduh as-sauda ikang ireng idza nuziat ing dalem nalikane dicopot dalam arti unduh sing wis wireng cara unduh sing wis ora fungsi segare ucule ngono kuwi gawe wong tuwa-tuwa ngono kuwi bisulusi diyatiha kelawan sepertelune diyate sin aklul asnani iku diyate pira-pira untu. Ahbarona sapa Muhammad bin Muawiyah kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Abadun an Husainin an Amr bin Syuaibin an abihi an jaddihi kala ngucap sapa jaddihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil asnani ku ing dalem pira-pira untu khamsun utawi 5 minal ibili saking unta. Diate nak gawe ngrobohke untu kuwi 5 unta. Abarona sapa Al-Husain bin Mansurin kala ngucap sapa Al-Husain hadatsana sapa Hafs bin Abdurrahmani kala ngucap sapa Hafsu hadatsana sapa Sa'id bin Abi Arubata an Matarin an Amr bin Syuaibin an abihi an jaddihi kala ngucap sapa jaddihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al asnanu tawi pira-pira untu iku sawaun padha khamsan ya 5 babu aklil asabi iku bab diate pira-pira driji. Abaruna sapa Abul As'asi kala ngucap sapa Abul As'as hadatsana sapa Khalidun an Sa'idin an Qatadah an Masruq bin Ausin an Abi Musa an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi fil asabi iku ing dalem pira-pira driji asrun utawi 10 driji berarti diate 10. Abarona sapa Amr bin Aliin kala ngucap sapa Amr hadatsana sapa Yazid bin Zurai'in kala ngucap sapa Yazid hadatsana sapa Sa'idun an Ghalibin at-Tamari an Masruq bin Ausin an Abi Musa al-As'ari apa ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi al asabi utawi pira-pira untu iku sawa'u al asabi utawi pira-pira driji iku sawaun padha asron ya 10. Ahbarona istirahat.